kadang bintang tamu sing digodhog ra iso empuk. Sapa? Panjenengan ngroko Mas Gareng Semarang, Mas Sumar Bagyo. Weh, isih gareng. Nggih. Urung pensiun, urung. Ijik gareng, ijik sehat, ijik bergas. Ijik tedas kacang kok. Iya. Mula diaturi ana kiring kotak kene. Aja dipleroki. Monggo tak derekke. Monggo Mas Gareng, monggo yo. Dua kali. Salam sehat Mas Gareng. Salam sehat Mas Bayu. Alhamdulillah. Nggih. Saged ketemu kalian para warga ing kepareng lenggah wonten weru khususipun wonten Ngerca Dusun Sigrojok. Leres. Nggih alhamdulillah tasih kepareng sowan mriki kanthi sehat walafiat ning ngomonganmu ra enak. Lah piye to? Apa kurang bumbu? Ora bumbu arep ngedeke wonge dadak. Oh, isih gareng to. Oh, isih urip to. Ngeten lho Mas, panjenengan iki mbok menawa aku wis rumangsa saya tua tak ora gareng we, mung kari menikmati hidup ngono mbok menawa. Mas, sok-sok ra ya enak to sing ngoten niku. Mas, pripun? Seniman ki ora ana sing mengsiun. Nggih. Sing mengsiun ki ya mung sing ngecat lombok. Nggih. Dadi yen isih ana dikarepake piyayake isih gelem lumadi jalan terus. Oh. Lah aku yen ora gareng iki terus kon ngopo? Loh, lah sakniki putra ya wis mentas kabeh, ya ta? Panjenengan piyai sepuh sing wis sukses. Bapake gareng, anake saiki wis dokter kabeh, nggih ta? Mbok menawa sok putrane, Pak wis ora usah gareng, bapak ning dalem wae. Ya ta? Peranku ki gareng dudu Tarsan. Lah terus? Yen gareng ki ning seni yen Tarsan ki gandul. Lah yen aku ki Tarsan gandul anak-anakku kuwi ora masalah yen gareng semasa masih dimaui oleh masyarakat aku tetep gareng. Alhamdulillah. Mila bapak ibu sing kepareng kepengin nimbali Mas Gareng saged. Mas Gareng tesih sehat, Mas Gareng tesih kepareng nindakaken pakaryanipun. Nah, ngoten. Kowe iki yen ora tak dampingi iki sapa le dampingi? Kowe iki karo aku lah anak kembar. Nggih, bapak mbiyen ya dawuh, "Pras, kowe kuwi anu kok. Kowe iki bayi lah, ari-arimu mbiyen dipuja dadi gareng." Jare ngoten niku. Heeh, kuwi ari-arine lak dikubur terus dieker-eker kirik, gondol kirik terus diubah dadi aku kuwi. Lek ngenyek. Aku wis budal rene iki wis bingung lho. Kok bingung enten apa? Diblusukke karo Nona Map. Diblusukke piye? Lah piye? Metu kotul ki. Tol. Kok tul? Kowe iki jane dalan iso maca apa ora? Piye ta? Tulisane apa? TOL. Diwaca
tol. Lah kleru diwaca ya tul kok tol. Oh iya ya Mas. Ora iso maca wong tulisane TUL diwaca tol. Oh ngono. Ya tul. Oh nggih. Metu kuwi Tasura. Heeh. Lah kok dikon bablas jane lak kudune menggok ngiwa. Iya. Lewat mau lah kok kon bablas ki dilewatke kon Jumirin. Lewat dalan Jumirin ki. Kok Jumirin itu Juwiring. Hah? Kok Juwiring kok Jumirin? Jumiring ki jebruse ki cawan. Cawas kok cawang. Wong tulisane blobor S dadi N kok. Oh. Wis menggok ngiwa meneh bablas tekan petan. Pedan. Kok Aku kok jer kleru wae iki apa mergo urung entuk aku wae ya. lah wong saking ya. Lah piye dindek karo tukang rebab ki ora entuk aku wae aku. Ning alhamdulillah lancar dumugi papan mriki. Nggih, wong mergo niki nggih kejaba pun dientosi dening Pak Mardi ugi kula dhewe nggih pun ngincim nggih kados panjenengan ngendika Mas 2 taun mlungu ning omah. Aku karo bojoku mung sawangan kok. Lah iya. Mikire iki wis bundol ora iso apa-apa mung isine ning kene iki mung apa sing tak dol. Lah iya ya Mas. Ya wong jenenge kabeh niki ya sing nglakoni. Ya ngoten niku mula piyai sepuh riyen wis tau ngendika ya Mas, ngelingke awake dhewe. Wong iki sing eling lan waspada. Niku njagani yen bab-bab sing di luar nalare awake dhewe niki. Aja susah yen lagi napa penandang, aja bungah yen lagi entuk ganjaran. Nggih, seneng bunga aja mbungahi ngoten iki ta. Nggih, wong iki nggih harine nggih hari bergembira panjenenganipun Pak Mardi Waluya nika Mardi Waluya. Pak Mardi Mulyono. Oh, Mardi Waluya ya sekolahan wae. Pak Mardi Mulyono. Heeh. Niki lak ngiras-ngirus syukuran yen cara Jawane ngunduh mantu. Namung dinten menika ora iso diarani ngunduh. Mergo ora ana upacara kanggo ngunduh, Mas. kejaba ngono wong nikahe wis 2 taun kepungkur dadi Nggih. wis mateng wit. Leres. Dadi surasa diunduh kuwi wis tiba dhewe. Nggih. Mateng wit dadi Betul. mantene ndi to mantene iki? Mantene ndi? Mantane ya mesti lenggane kono no. Mosok isih akeh wong kok ya turu. Nggih, Ya Mas. ora. Niki kula boten jeneng nguyai segara yen pinter-pinter panjenengan wong manten kakung Mas Angganu sarjana farmasi. Bener. Sing putri ya Sarjana manajemen. Nah, niki kula mung nggih pengalaman kula sing pun berkeluarga kula tularke teng panjenengan. Nggih. Boten mung panjenengan tok termasuk sing manten-manten tuwa. Nggih. Manten-manten lawas monggo sami dipun telaah apa arti keluarga. Apakah arti dari keluarga per suku kata napa per huruf? Per suku kata. Ke Nggih. niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Namanya keluarga harus selalu bersama-sama. Heeh. Lupakan egoisme masing-masing, ora entuk menang-menangan dhewe, ora entuk pinter-pinteran dhewe. Nggih. Egoisme dibuang. Arahnya harus selalu positif, terutama dalam mencari rezeki. Ya. Ewadene gagasan harus sesuai dengan keadaan. Yen Nggih. gagasane terlalu muluk, keadaane ora menunjang, ibarate gegeden piak Kurang cagak malah iso ambruk. rumah tangga hancur lebur. Nggih. Niki nggih Nggih. kula mung ibarate Ngelingke kok, Mas. nggih Nggih to. ngelingke. Mila wonten sing paring dawuh yen kula ngarani ya ora ana wong sing wenang nuturi, enenge mung saling mengingatkan. Mergo dununge wong lali ku ora sepuh ora enom ya, Mas. Nggih. Yen saling mengingatkan iku tegese peduli terhadap sesama ngoten nika. Ning yen niki Iya. nggih kula tetep ngarani ngunduh, Mas. Oh, nggih. Ngunduh niku saka yen mantu genah. Nggih. Oh nenten sing ngerti. Sakniki yen ngunduh kok manten dadak diunduh niku sebabe apa? Apa tegese ngunduh? Ngunduh niku ngundang tangga teparo hande tolan. Ya. Duh niku Duh. saka tembung duduhake iki lho mantuku wedok.
Oh, Dadi ngoten enten nggih. dalam mriki pun enten Yayi Putri. Tonggo- Sing sare ning kene tangga teparo ora usah dadak padha mikir sing elek. Padha ngerti. Mergo wis sah kuwi dadi garwane Mas Angga mantune Pak Mardi ngoten to Mas. Niku karo kula nggih Nggih. ngoten. Bener. Kula apike wong digawe iki kejaba mantu ya ngunduh. Syukur-syukur ngunduh mantu Terus syukuran. syukuran wayangan. Niku Dadi ping 3 kuwi. nggih, Oh, dadi mantu mantu ngunduh syukuran wayangan. Nggih. Entuk ping 3 corona teko meneh. Ya aja ta. Wis ora bakal ulang tahun meneh corona. Weh corona iki minggat ning ndi ora ngerti ben. Wis ben lunga wis. Pake mboke ora goleki yo ben jarke corona. Lah nggih, bakune didongake piyayi mriki ya, si grojok mriki sehat kabeh. Nggih. Nggih to weru sehat kabeh, adoh saka saking lelara. Tinebehna saka durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma amin. Aku ki biasane nerjemake nggon ning bengi iki aku kacau aku. Lah kok kacoe ngapa Mas? Jenenge nggon ki angel banget. Lah piye to si grojok? Si grojok lah gro ki apa? Oh iya. Heeh. Dadi angel terus ngerca. Lho, desane ngerca ki kepiye le nerjemake lah. Akhirnya aku melayune ning kecamatan, Mas. Oh, kecamatan. Weru. Weru, apa arti dari weru? Ah, W. Waktu iki sing kagungan kersa Bapak Mardi Mulyono. Nggih. Terus E. Wadene keperluane syukuran mantu ngunduh mantu. Terus R. Rame regeng mergo hiburane wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Terus U. Uga ana dagelane gareng saka Semarang. Sing isih sehat. Isik yo. Lah iya. Aku ya mau menandaskan kok. Omonganmu ra enak. Mulane Aku anggere dalan kerep streaming iki ora enak. perak katut ya terus nguring-nguring aku wae. Samploy ana corona iki lho, tanggapane streaming aku ora tau katut. Wong Aku jenenge takoni aku katut ra yu Bayu anggaran tipis. lah iya no. Wah, Apa ya? Mas, iki kejero nih Mas. Suarane kok antep men kaya ning jero sumur. Lah kudune panjenengan iki seniman ya ning omah gareng dhewe, syuting ning lapangan kae, joget-joget. Gawe konten. Kok sik ora ana sing nanggap kok mbok kon gareng ning omah iki lho. Loh, lah mbok sing mirsani lumantar live streaming. Engko sing mirsani, wah saiki Mas Gareng mesake to. Wis tak kirimane. Loh, ngono, obat. Aku mbok kon gawe konten YouTube ngono. Heeh. Wong ngupload loro wae kena hak cipta. Sakniki maju ning jaman ana apike ya ana alane. Kabehku mesti ada kurang dan lebihnya ya Mas Gareng. Nggih, ning mboten napa-napa kabeh niku dilampahi. Kita Nggih. berjalan hidup dengan dibesarkan syukur. Nggih, kahanan ki nggawa kasunyatan ning awake dhewe nang budidaya. Nggih, alhamdulillah. Rikala kula sepi mboten enten job pun dibantu kalih bojo, anak pun kabeh nyengkuyung bantu rumah tangga. Alhamdulillah, bojone nuntun, anake ndulang. Rumangsamu aku ki stroke. Nggih. Mboten nuntun rasah dadak emosi rasane, dituntun ibadah ngono lho. Rumangsaku kok anake karo bapake padha wae. Lah piye kok? Milik patiku. Lah, Mas Gareng, Nun. panjenengan rak wis paring dawuh lumantar wejangan ular-ular to. Saiki nembang kanggo temanten. Oke. Nggih. Dandang gula sidawasih. Mangke dipun dawaken langgam setya tuhu. Siap. Aku nyuwun Mbak Eka Suranti sing lagi teko kae tak aturi pinarak ana kiring kotak kene. Oh, isih urip to? Lho, ki ya ora penak. Mau aku muni ngono nesu. Wah, iki nuwun sewu iki Mas iki ku aku dadan aku ora kuat suwe iki blobor ben mesti aku. Lah piye, Mas? Panase ora umum. Nggih. Nek ora apa-apa, nawa itu nyambut gawe. Nggih. Sedulurku lanang Bedol Jaya. Wah, tak kira Cak Dikin. Mula nganggo udeng iki bae lek kadi to iki. Rumangsa aku iki sapa jebul ora golek to. Ya ora kok. Monggo Mbak Eka mriki. Jebul kae kanda andi-andi wis teko mrene.
mung tansah dadi impen yen tinuju keselati eseme merati wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentrem amurane tekan Selamat malam Mbak Eka. Iya, selamat malam juga Mbak Yu Limbo, Mbak Yu Cange. Lagi sehat ta? Alhamdulillah mau barimpu sedilu. Mulane rada telat nggih. Lah ngopo anu vitamin. Vitamin gledak wau. Alhamdulillah. Saiki wis kanan rada pulih, saya laris. Seniman wis iso geliyak-geliyak nggih, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Tur nggih cayane pun rada sumringah saniki. Iya, wis ora ning hawane wis ora emosi. Ora emosi ndek ingin niku wah napa-napa sithik anggere ditelepon lho. Ngopo telepon-telepon aja ada ngono. Iya. Sakniki niku pun rada ping wajahnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Napa melih iki wis diinfus karo Pak Mardi. Wah, ya niku sing marai Iya. semangat teng urip niku ngaten niku. Tenan kok Lah, piye? kenapa meneh dalu niku penontonnya luar biasa. Wis kangen. Nggih, padahal ndek wingi-wingi niku nek nonton niku sing nonton niku belas mboten enten. Iya. Kaya-kaya niku guru omongan dhewe, apa-apa diomong dhewe, guyu. Menghibur dhewe. awake dhewe, Lah diguyu iya, dhewe, ya ta? Andane kok sakniki niku alhamdulillah. Jos tenan saiki penontone. Wah, kompak. Kompak. Piye ta? Sing wedok nyurung, sing lanang bengok. Lah maksudnya piye? Wong kene iki disuruh iki jane penyanyi apa kena bis. Eh, Lah kok iso Ngomongin rocos kaya wong golek penumpang. kowe mau nang mburi tuku ta, Lek? Lha ya ra ayu-ayu picek. Mbok yo ngomong nek mau ki ning mburiku aku kan yo ora roh. Lah wong sing munggah panggowe dhisik aku kowe karo ana rene iki lak mesti ngerti panjenengane ingsun to. Loh, lah aku kan mau munggah rene kan langsung madhep rono. Aku gak rono di sini ada manusia itu enggak lihat saya. Ya dadi aja kurang pangarupamu yo Lek, mau aku ke gak roh tenan lho Lek. piye kuwi? Aja kurang Iki pangarupamu. Kok rupamu dhewe iki kok pangapuramu kok pangarupamu. Sing bener Pangapuramu. pangapuramu. Nah. Lah kamu ngomong apa? Pangarupamu. Oh, ora kok sing ngomong kena kowe kok. Kok ngomong ora krasa? Heeh. Weh aku tak mulih weh. Aku dikeroyok luruk. Ora. Aku Piye, nadyan Mas? kok piye karo Ha. karo Eka iki ra iso nesu. Iya. Bocah iki wis apa-apa entuk. Heeh. Rupa ayu, Pawakan itu. pawane entuk, jogete apik, suarane apik, tur ngantukan. Malah apik lho ki. Wong ayu ki nek ngantukan malah apik. Ado-ado tekan Medan iki urung apa-apa wis kira. Lah kowe kira ngerti Lek, justru jarang sekali orang yang tahu seperti apa sebenarnya saya tidur. Itu orang lho, 1001 lho. Wong pininge Lek, kudune kowe matur nuwun ora aku turu. Tenan ki kanugrahan kanggo nak weruh Eka jebule Mas. Piye? Wong elek karo wong pinter, apa wong elek karo wong Ayu. ayu, kuwi padha yen turu, padha ngilere. Mas aku ki bersyukur ya Lek Gareng. Biasanya aku tak turok-turokke ki ora turok-turok lho Lek. Iki tembunge ya ora penak. Lah piye to? Minta penjelasan pada yang mulia. Ayo Rono. Basa ki ya bener ngono Ayo ya. Rono. Mbok ya sing penak ki tak rem-remke ya ora iso turu apa ora iso merem ngono lho. Lah tak turok-turokke ora turok. Ora iso turu ngono lho. Ngene wae sing gampang. Ngene sing gampang ora nyinggung masalah arep micek ora iso. Aku tibare krungu ngono kok keri kupingku. Kaki nek omong ya aja anu. Mas Gareng iki elek kaya ngene jek krungu lho kupinge. Mula aja anu. Waton aja. Iki ya nyelkit iki. Apa yen wis elek iki budhet ngono. Mboten tegere panjenengan sehat. Panca ndriyane iki sehat. Weh tembunge ngono kok. Lah, Nadyan nggih. elek isih krungu. Masa budhek kok piye? Mila Piye? nembang sih. Eka. Tembang. Ayo. Nembang sik. Kok ora sasakan barang iki.
Wis ben wis sak karepe. Oh ya. Ayo Mas Gareng, sida asih. Panjenengan makili Mas Angga. Nggih, Mas Angga nuwun sewu kula wakili minangka temanten kakung. Nggih. Aku dadi Mbak Puput. Mbak Puput. Heeh. Nadyan kowe iki urung puput, ning wis puput. Ya wis ta. Pamintaku. Nah, sing lanang ning mburi nyekel pundak, mbake kan ning ngarepan mlaku. Ayo. Kaya wong picek malan. Iya ta? Roman. Roman apa nyekel pundak ning burine? Mesra ben ketok mesra ngono lho lek ngene. Dia nyekel pundak ning sampinge kok ning burine iki. Oh iya ning sampinge. Nah, kaya dituntun. Ning samping. Oh, gandeng tangane we, gandeng Oh, tangane. gandeng tangan. Lah dalek Mbak. Nah. Ngene lho. Lah, wis. Yo. Ora gandengan rapat. Lah gandengan mesra, gandrung mesra. Aja ora Mas gandengan. Angga yang ku cinta. Apa Dek Puput? Seandainya aku menjadi kompor, kamu menjadi apa, Mas? Tentunya aku akan menjadi ceretnya. Kenapa kok milih jadi caretnya? Bendino nangkring terus. Wegah aku nek nggon nggo tangkringi wae ra mbok openi ya mutar suwe-suwe rek. Loh, mengko lak ya sumup ya mancur dhewe. Kowe gur moncar mancur wae, sing dicuri Loh, kuwi lho. sing mancur ki menehi kowe ngono lho. Sing mancur iki rezekine menehi sing wedok. Iya, Mas Angga, kamu kok begitu gematinya sama saya toh Mas Angga? Kak, ning ora gremeti iki kecamatan iki gremeti. Puput. Oh, Puput. iya Puput. Piye ayo kene rada maju. Ya. Ayo Roman nembang. Nimasito swara 2 taun ora ditokke isih apik ya. Apik wong anu jenengan ki percaya wit cilik ki wis dikirimi mik terus ning bapake kok ya. Sik kok isih cilik kok dikirimi mik bapake iki. Ning jero weteng kuwi lho. Jamane jero weteng suaramu ki mergo apik kene kan mergo dikirimi bapak mik to ya. Gajeke ora dikirimi mik tok, sak salone barang mlebu. Ya ora. Horor. Atot. Kuwi tilik anake ya ben. Ya. Tilik anake. Runtut tansah reruntungan. Awake dhewe madhepe kliru sing dah. Madhepe rono. Ndon. Rono. Rono. Rono lek. Anu enake mlumah apa piye ya? Ing sarina sawangine tujune wingi ning Medan Bayu ora melu. Lah nek melu priko? Upama Bayu melu mesti aku dinthik. Alah. Tujune. Datan kinggang sak rambuté. Sak rambut, rambut. Ora nggote. Ora. Rambut. Ya. Datan kinggang sarambut. Ora nggote. Ora. Enoe. Bedol Jaya. Ana wong Roman kok diganggu. Kono mundhut rokok ning Cirebon. Padowan. Lah diganggu karo bendol lamonado. Terus Caket ning ati yen cedhak tansah mulat sida asih Nano
Kuwi metu sego apa? Kok ya awas. Ya apa to ya? Kok ya awas men. Lah kene nembang ngono segone riwari piye? Wis enek jatahe dhewe-dhewe, wancing nyambut gawe dahar-dahar. Wis rasa semelang. Heeh. Engko Bu Aja Sri Mulyani wis nyawiske daharan kanggo Mas Gareng. Matur nuwun Bu Ajasri. Ya toh sego sop, sambel goreng, ya toh Mboten. es krim, teh, jeruk dadekke sak kresek. Wis. Lho kuwi sing dikeke turahan ngono. Ora justru kuwi malah jatahmu akeh dhewe lho, Lek. Iki mosok aku kok disuguh sisa-sisane. Ora ya kok nek ning perapatan dipilih, dipilahke. Kene Ayo. perapatan iki lho. Kowe kok sepat-sepate nyawang. Pindha mimi lan mintuna ayo ni mas bareng ana tepi wajib sida aseba Kosek wong kene urung rampung kok. Urung rampung napase serantek. Neng kene iki pengendaline iki kudune iki dalang. Ya dalang ya dak kono enak kari. Lah kene iki napase cupet. Kayak mangun banjir kae ora nembus. Kabeh kok salah. Ora salah suara petuk pisan jaluki zakat fitrah kok. Ya Kene dhewe sik ngemis kok. ora apa-apa wong channel-e netes wis puluhan juta ya, Kak. Ya jare channel wis netes puluhan juta, Le. Kok ya aku ora mbok bagi-bagi iki piye karepme? Channelku wis netes. Lulus Mek kamu iso blondrok ngono. iki sing diarani dagangan bobor iki. Kok lagi limbuan saking panase ini resiko pekerjaan. Nggih. Tapi apapun yang terjadi tetap profesional. Bener. Karena kita sudah sanggup untuk menjalankan tugas dari Bapak Mardi Mulyono. Nggih. Lah ngaten to, Mas? Leres. Wah. Boleh. Pak Mardi mbok menawi kagungan pernis kersane nggih raup Mas Gareng ben ora mblobor diklir. Ora bobor piye suwek kabeh ngono. Ya Mbak Eka, langgame Setya Tuhu. Panjenengan makili Mbak Puput matur ning garwane. Monggo, yuk. Aku kang setya satu Kula sowan rene trenyuh banget. Saestu kula nggih. Sebab napa para bakul-bakul sing kulina nggelar nek ana wayangan wis do buka dasar. Alhamdulillah. Kecamatan Weru muga-muga dadi pelopor pagelaran wayang secara normal ning dengan prokes. Amin
amin Wis, nggih. Derek amin. bingah pokoknya seniman bangkit kembali. Ekonomi masyarakat juga kembali normal. Tepuk tangan untuk masyarakat Weruh para Bapak Ibu. Hebat luar biasa. Ngapa kok disendekke kotak? Ngapa ndadak senden kotak? Ya wong kene iki mleding ngene kok ditinggal omong-omongan rumangsa boyoke ra pegel. Oh alah. Apa wong iki kurang akal? Standar kene sendake plek kene iki wis sewengi kuat. Lah mau sing ngakon kaya ngene terus ki sapa? Apa enek wong ngongkon ngono kuwi? Ya ora ono. Lho ora enek kok. Kowe ndadak ngene barang ki ya ngopo? Lah wong ngateng ngene ya kenek. Kok Jo, Sarjo. Jo sapa? Sing ngenjani. Kaget kok Sarjo. Sesarjo iki. Oh, Sarjo. Aku pokoknya sak kecekele kok aku. Nano. Iya. Mugi lestari ya mugi antuk berkah ing mimpi ati sapa tansah Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Sowane awake dhewe niki ya dadi jalaran luare nadar Eyang Tarmo Purmantara. Nggih kala wau sonten Eyang Tarmo sampun manggi dhateng kula ingkang wigatos kula kadawan nyekseni kupat luaripun. Kula nderek ngluwari nadaripun. Soom panjenenganing Bapa Mardi kagungan kersa mantu bakal gelar kelir niki wis kelakon. Wis disekseni Kyai Danyang Nyai Danyang sah. Wis ora ana jalma tinagih sing tanpa utang nggih Mas Gareng. Mugi wilujeng sedayanipun. Nggih. Niki wong jenenge niki besan nadyan nado ning kadulu ning cedhak jroning ati. Sragen sing asta Mas niki. Ya Mbak Eka no. Ayo. Lah dicucukke wong suarane elok kok. Ayo micil dupak yo. Ketoprak. Aja lali Mas, mengke bagian limbukan ya awake dhewe buka door press. Ada door press barang. Ya ana. Luar biasa ada door press-e. Oh, jauh akeh banget ta. Hadiah tapi loro. Lah kok lara? Lara piye? Door press, door kuwi lawan. Press kuwi kecepit. Dadi kecepit lawan. Iya. Wis ben sauni-unine ka. Ah kuwi ngrasake keringetku gebrobyos lho. Ya dianduki no. Aduhi rusak no dagangane. Oh, ora urus. Waldo rai serep ya mok. Nggo tisu piye, Lek? Tak jipone, Lek. Lah wong Wes. lagu Setya Tuhu kok kono nangis. Kudune Tak lapke, Lek. Tak lapke, Lek. Aku kan gemate karo kowe. Aku ngene iki pancen yo nangis tenan. lah ngopo? Nang kene tak rewangi kemeringet ning ngarepe wong akeh. Bojoku nang omah turu. Jolke nek ra lila. Nggih. Nek ra gelem dijolke. Ora dijolke awet-awet. Iki jebule mantene putri iki adine Mas Turmudi. Mas Darmudi lah iya kira. Oh iya ta? Nggih. Mas Turmudi. Jurakane bus. Weh, lah ora cetha iki. Mau petuk aku ya meneng wae Mas Turmudi. Ya Mbak Eka, mijil sing kok duplak dipun aturaken monggo Eyang Tarmo kunjuk dhateng panjenengan keparenga lenggah mirengaken sinambi layeh-layeh. Nggih. Monggo. Duh pi yang Eling
pengen resik aja nganggo tisu, Mas. Kanggo apa? Kok HP-ne malah dienggo omongan. Kanggo apa? Keset. Kuwi iso nyerep keringet. Anu kesete kok sepet kan. Ora resik alus ra itu. Aja keset to kan, Ibu. Iya. Oh, Mas, iki sik tak maca WA delok nyun pang. Mas Gareng tanggal 32 kosong. Apa ya enek tanggal 32 iki lho. Tak balesane cangkemmu. Aja nesu ta. 32 tanggalan kok 32. Nek ora tanggal 30 tanggal 2 ngono lho. Oh, lah ya ngono, kosong. Iya, Mbak. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken mijil jengkok duplak dening Mbak Eka Suranti. Mas Gareng. Wah, jan kula ningali dateng para pamirsa nganti singunen aku Mas Gareng. Mas niki sing rawuh mboten mung piyayi weru tok nadyan sakiwa tengeningi weru. Niki wau kula nggih kepanggih kanca saking kecamatan Akik. Kok akik to? Kono ki lho, kono ki apa? Kecamatan kono ki lho. Sing gunung ki lho. Kecamatan Watu Kelir. Yo watu sing ana kelire iki Akik. Wah, bingungke penduduk. Lho wong aku ora Lho jeneng desa ki aja mbok ganti-ganti ngono kuwi Watu Kelir ki ya Watu Kelir aja kok Akik. Wong sing digone ora nesu kok. Nesu. Kok senengane gak-gake wong. Lah witekno kepiye? Kowe seneng ya dadan aku rusak seneng kowe. Ora. Kuwi kok ora dilungkas dadi kaya panda ireng kabeh. Itu matanya jadi hitam semua matanya. Matanya. Wonten awala nyuwun lagon podang kuning kalih uler kambang. Katur Bapak Haji Marti mugi-mugi wilujeng nirik sambikala kaping kalih warga Karangasem saking Bapak Sugiman Gendut Malon Karangasem Bulu. Wajibipun Rp100.000. Matur nuwun. Mbak Rizky Ainanda Utami pareng pinarak wonten Kiring Kotak monggo ngaturaken podang kuning. Mbok ya mesem merengut bedae apa? Mbok ya guyu susah bedae apa? Mangga dik tetep ing janji. Aja emo, aja tansah juwa. Nadyan aku kok tansih wae janji. Mesem tansah tak enteni. Yo bareng
aku bareng weruh mlakune Rizky Rono rene itu kelingan pengin numpak pesawat karo Eka. Piye? Budal kok Solo numpak pesawat liyane iki. Lion. Lion kok liyane. Lion ki bayar dhewe wong ki dibayari ya liyane kok. Entuk buri dhewe, Mas. Heeh. Dadi waktu nerjang mega lah mesti goyang. Lah kok buntute Lion iso kopat kaping ki lho. Aku nek buri karo ki dikocak. Bareng mudhun ayamku setengah mati arep mudhun ki nunggu suwi. Buriku lak WC. Heeh. Kene meneng ki kono swor. Oh, jenengan ya dadakan nunggu medhun ngopo? Ngerti buntute layan obah langsung mencolot nek ngono. Ayo modar. Ning ra kondang mlebu YouTube. Ora kondang ora patek kok. Aku sing kepengin jajar Rizky Ainanda. Yo, terus ngono kuwi barengane Rizky terus ngono kuwi karo aku wis ra gagas. Rizky, tangane kuwi kok wis lho Rizky. Kalung gelangmu ki diamanke sik. Ya tak amanke sik Mbak Eka. Wedi apa? Aku ki gareng ora copet. Wo, anggere aku jejer wedokan liya geger. Cemburu ya Mbak Eka ya. Wingi kowe jejer kebo telu lanang kabeh aku ya meneng lho. Gak iso kebo telu. Lah kono. Lah kebo kan ya ora ngefek. Gadrung karo tukang bentor. Oh, anu becak motor nggih. Dheweke gadrung mergo kena keleke tukang becak motor lho. Iya. Mbak Rizky wonten sing ngersake podang kuning diaturke. Nggih, Mbak. Ya dibawani sik. Semangga. Made in Purwodadi Grobogan. Niki remedi nggih Pak Bayu. Oh iya, remedi. Heeh. Biar podang kuning iso dadi Remedi. gubokan apa kae? Nggih. Gubuk Asmara. Dadi gubuk asmara. Kula yen nembang ki ngati-ati aja anti kleru wong sarjana seni kok gubuk kuning kok Iya iya. Piye Pak De warai? sinebut palu. Kuwi apa kuwi sriuning. Wah, dosenku salah. Sri Uning dolan ning gubuk. Oh, ngono. Ya, Mbak. Nadyan wujud temong paksi. Piye Mas Gareng? Bocah ki yen nembang wis pinter ki tanpa obah lambene iki wis cetha intonasine. Wah, ngono ya. Sing mungal ki ora nggon suarane ning kukule. Apa? Nembang iki rindhik ning kukule iki mlenthong kabeh. Jono to iki lagi puber lho Pak De. Birai. Iya. Ayo. Bojone seneng bojone. Sing endi? Hah? Kowe lho bojone oh Samini lho. Ora Samino ning Samini. Yo. Nek alus manis Bejane sing duwe. Ayu suarane apik iso diapusi. ya ora kok terus entek-entekane iso dihapusi. Lah kowe tekno ngono wong bojone ning ngarepe diadapane wani nuthuk liyane. nuthuk balungan. Lah iya wong gamelane pancen dituthuk ngono. Iya bener Pak. Horor. Wasu menggan kula golek isi podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba
Mas Gareng, Nun. 100.000 rupiah gile niki wae wonten wajib. Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih, titip nggo Mbak Rizky, dikeke Mbak Rizky. Asik. Aku arep rono kadoan. Langsung lu ora iso to. Lah kono lagi nembang kok. Lagi nembak. Nyoh. Makasih ya Pak Bayu. Kosok nyawer yo nganggo Saise ya Pak De, saise. Wah, mlebu berangkat. Ya diaturke podang kuning, monggo. Ya, Nduk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggo lagi sing tak sayang. Obeng-obeng ning keragonku goleki ora krasa esuk nganti wengi. Neman yen nganti liya kang nyayang yang gleyang tak sawang mencone kaupan kekancangan tak rintik sapa kaduwan sarwi ngoceh dhewe kalih Halungan seru. Yo. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng mikir anggonku ngumeki ora krasa esuk awan nganti bengi neman yen nganti yo kanyang leyang-leyang tak sawang mencone kepan kekancangan tak rintik saka kaduwan sarwi ngoceh dhewe ngalih pincokan telu kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kowe seret wireng tak sawang tambah manise ibu bungah yen lakon nyanding ora bakalan iku kegiwalian yen dipodangan dudur ati kebrandat ora mendung atiku sansaya gedhe tak seranani sona pekat Terima kasih, matur nuwun dateng Mbak Rizky Ainanda Utami. Nggih. Wah, Jan piyai iki nek ketrima ya Mas swarane apik. Gandare becik, pawakane entuk, entuk saweran. ora sagelo. Aku sing ngadeg mau ora entuk apa-apa. Sumeneh kok sawer banyu putih. Piye? Apa rumah samu aku wong lara ngono piye?
golekno ember to, Kak, golekno ember. Banyu putih iki sing botolan iki nggo wong lara. Ora kok ya. Matur nuwun Mbak Rizky, yo genti Mbak Suci, Ovita Dewi. Ayo, pinarak ana kering kotak kene. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia, aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat. Mas Gareng. Napa? Kepareng maos niki, monggo. Oh, nggih. Agar duit yang mau liya yang layang aku. Ketok dalam buta huruf yo ngene iki. Badhe dono swanten. Oh, ana sing arep nyumbang lagu iki. Bapak Edi Suparno. Tangginipun Yulimbuk. Loh, Oh anu, gentan. Gentan. Weh. Pak Edi Suparno. Pundi piyayine Pak Edi Suparno? Monggo ing badhe dono swanten. Marang pinarak wonten pepanggungan. Pak Edi ora ketok sing ketok corong iki mau. Ora to. Corong tak kira jebul lirak-lirik karo kakangmu siji kuwi. Sapa? Cah Suparjo kuwi lho. Di Nggih. Pak Edi, Pak Edi. Monggo wonten mboten Pak Edi? Pak Edi. Wonten? Pak Edi. Monggo ayo mentaram-mentaram. Pak, iki Pak, iki Pak. Mas Gareng, Pun. kula ya ngaturi wilujeng rawuh kagem kadang kula pepunden kula Bapak Parawanto. Oke. Pun kalau mau Oh, sesama pepadi. nggih wau pun nenggani kula dados sak menika pinarak teng. Nggih. Nanti. Guyu bareng nangis bareng iki karo Pak, kanca Pak. pepadi Sukarjo. Nggih leres-leres. Monggo Mas Edi. Pak Edi. Pripun sehat, Pak? Tanggonipun Mas Bayu. Kula sawetawis manggih teng jam 7, Pak. Oh, Gang 7. Nggih. Pun mumpung niki sing dalang nggih tanggane dhewe panjenengan ajeng nyumbang napa? Nah, Monggo Mas, badhe dono swanten menapa? Yen ing tawang, Pak. napa? Iya ning Tawang, nggih. Monggo saged rada maju men ora Yen feedback ning Tawang. arene. Nggih. Monggo yen ning Tawang. Dipun ning Monggo Mas Edi. Nano. Monggo. Yo. yen ing tawang ana lintang Jos. cah ayu aku ngenteni Sukoharjo Klaten nggone wong seneng-seneng. Wah, Piyai Sukarjo kok. Nggih. Monggo wong Piyai gentan iki aja disepelekke. Gentan le. Ane. Ayo. marang meka ing akasa Elah. sun takon war tan
Terima kasih untuk para pamirsa sing neng tengen panggung Mas Gareng. Matur nuwun. Nadyan udan wong paitan tutupan godhong gedang, wah janis tetep menikmati. Mugi-mugi tansah sehat panjenengan. Sehat terus nggih Mas. Wes, rezekine banyu mili sehat terus barokah. Allahumma amin. Maka janji ku eling saking kangen karo wayangan kok Mas. Nadyan kodanan ning panjenengan mirsani wayang kula tanggung mesti kebes. Wis suwe. Ora apa-apa wong Sehat. Ayo. Pokoke atine seneng sehat. Yo. sumedhot sing tias ingsun Nano Nimas ingsun prasopo sineksanan bumi langit Mboten ana apa ngambil suara kok. Apa ana sinome yang tawange apalane aku. Wah jenenge jikok nada ya lumrah wae. Kaget ing tias. Yo. Mboten napa-napa, nyendal abekan kok. Nggih. Tangi sing tangi sing tias Mengke sik Mas, niku Mas Gareng sing maca layang mah kurang komplit to. Diwaca sik to Mas. Ngisor dhewe kiwa kuwi apa? 100. Nah, sampean moyok iya ora sida tak keke sampean keke suci nya, Nduk. Matur nuwun. Wong dheme dipoyoki. Ah, tak lebokke kene sik. Hah, masuk. Swanten sampean apik. Ya. Suarane apik lho Mas Edi. Tenan lho Mas. Ade Gareng, wis masuk kene. Kene. Wah, wis kacau. Ora Yo. kok sengaja. Buka panggung ora nggo dompet iki sengaja. Yo, Mas. Apa ora rezekine kok. nganteni padang rembulan Terima kasih Mas Edi, tepuk tangan ya ke Mas Edi ingkang sampun dono swanten elok sanget Sukarjo nggih. Pinarak lenggah ya Mas. Aja kundur sik, sesuk mulih bareng aku tunggal sak nggon ya. Matur nuwun Mas Edi. Mas Edi. Matur nuwun. Oh, alah Mas Edi, Mas Edi. Kuwi ngopo to Mas Nyapa Edi? to? Sajake wonge lalen. Ya ora kok. Yo langgame ditutuke Mbak Suci yen ning Tawang. Monggo, yo diaturke. Aline nonan-nonane la
Yo. Oh. Mbak Dita ayo jumeneng kene nyedaki Mbak Suci. Mengko rampung yen ning Tawang tampani tembang kangen langsung Irama Seger. Nggih, monggo. Ya, Mbak. Kendangnya banter ya Mas. Terima kasih Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo ki tengen kupas ki Nduk Eka prihatin isih Simbang Limaria lapangan Pancasila Semarang Kumandang Nyoto Serbaguna Suasana rame rakyat gede artine ing sawat tengah wis ngrempeng hambangun jero kutha tekan desa saben dina pinulya Simbang Lima Piguna Pasaran Selamat malam Nduk Eka. Selamat malam Biung. Sehat ta we? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Wong ki sing penting sehat. Ya. Iki ya sinden to. Apa rumangsane apa terusan? Tak kira ning kono mau ketokan debok e. Oh. Wong nyek. Ya bener aku kotaan debong nggo dempingi dheke ta. Yo. Aku Nek ora nek bantal debok kena digunakake. ya ora kena genake. Dinggo nyonya udut tegesan. Weh. Apa? Kayak penyihir kowe. Penyihir dadanan rusak penyihir. Penyihir di dalam hatiku supaya aku tambah cinta sama Lah. Oh ya, kowe upama tenan ya gelem to Kak karo Mas Gareng. Mo. Iya. Maksudnya yo ora dadi pacar tapi kan tetep panjenengan dadi guruku lak yo ngono. Nah, Lho kuwi. ya guru laki. Oh iya no. Cara bener. Jawa. Cara Jawa mbiyen guru laki ya Guru bener. laki. Heeh. Kok lanang. Heeh, Ya lanang. tetep guru laki ki tegese aku tetep dadi bojomu. Piye? Aku yo gelem. Aku ning Didi lunga karo Eka ngene lak ning tamanmu kaya nyangking termos. Ya padha aku kaya nggo Apa? Kaya apa? Gombahe. Kaya gombahe. Terus nani tenan. Iya Eka. Malah gila ya aku. Ora sak aku guyu ngapa to? Lah kok nangis. Guyu kok nangis. Ora aku seneng tenan. Kuwi wong iki kelagiane dhewe-dhewe. Ya tenanan kok. Yo iya ta, roman kok picek iki lho. Lah piye? Sing lanang dilewati cok. Iki ning kene ya iki. Iya, sak padha awakmu kaya salon. Padha irenge ngono. Ambleber aku. Ora jenengmu sapa, Ji? Jenengku Nimas Ayu Princess Hah? Mrs. Misis sing ning jero roti ya. Ora ya. Wong kari ngaku jenengmu sapa meni Mas Ayu. Ben dikenal ke mulane nek Mrs ki sing single ngono lho. Oh, selegan. Ono sisan karo anakku Mrs ngono. Lho yen isih legani mau 11 sing dienggo dadan golek pegawe. Apa nyuti telek, Pak? Ora, kuwi lak papan go gawe roti mau. Oh iya kon gawe. Heeh. Oh, waduh, bocah kok cendake. Kene. Niki enek nawala engko diaturke ya ngaku sik jenenge sapa. Jenengmu sapa? Iya. Karo gage nyaket to lungguhmu marang aku lan kupingmu. Aku mono Eka Prihatin ningsih lho, Kakang.
jenenge Eka Prihatin Ningsih iki kowe. Iya. Sing diarani Eka uget-uget. Lagi iya malah iki Pak De Gareng Semarang iki. Wah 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 wah. Kowe iki ngopo? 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 Iki edan apa piye to? Kok ciri-ciri lagi romantis iki ya ngono kuwi. Lah wong mosok di Gak apa ning dalang kok sing nyimping gym. wah awas kowe. Oh, aku ki jenenge wong lanang. Kowe agar doyak wong wedok ki gila. Ngono. Guyu. Oh, ana wong tuwa rekoso guyu. Bajane kaya apa, Bu? Wong wedok agar jenenge Eka ngene yo. Ngapa? Eka iki. Ora gedhe ora cilik. Ora gedhe ora cilik iki lak korban tak tolak cintane tak. Wah lah. Gayaane kaya bagus-bagus kok. Karo aku sia-sia. Ya ora kok ya. Mbak Eka Prihatin Ningsih. Nggih, Biyo. Pidalem saking pundi, Nduk Eka? Menika kula saking Sragen menika. Seragene ngendi? Sragenipun nggih menika Sukodono. Sukodono, suka seneng dono weweh. Tegese kowe kulino zakat. Heeh. Zakat apa dijakati? Besok dijakati barang kok. Sukodono suka ki seneng, dono ki weweh. Kowe seneng karo wong sing senengane weweh. Ya. Ibarate kowe ki kotak amal ning masjid. Kok lho iso kok Nampani wong sing sukodono. Iya. Sukodono. Ya bener. Iki dibawani ya, Nduk, ana sing ngersake gubuk asmara. Saking terah Mbah Mari. Wajibipun Rp300.000. Nah, sing 100 wis tak keke suci, 100 Nduk Eka. Oh nggih, matur nuwun, Biyo. Heeh. Hah, 100 meneh Mas Gareng. Ya. kowe iki minggir lho. Ngene aku ya. Ana wong arep nampani dhuwit kok. Iki lho. Alhamdulillah akhirnya Mas, aku dapat titip juga. dikeke Dita, aku mau lali. Wis tak kon lungguh mau titip. Mbak Dita nomor 2 lho. Mbak Rizky, Mbak Dita. Rumangsamu aku kuwi JET ngono apa piye? Ora ngono Kon kuwi. kirim-kirim. Gareng COD, gareng COD. Bareng paten iki. Bareng pakaian cocok. Ayo. Apa sing jenenge Dita sing iki? Ora sak nesu to. Engko ora ya. Butuh duit ra? Butuh Pak De nggih tuku susu kok. Apa ora duwe nya? Lho anakku. Ya. Ini kok. Gak ikhlas panjenengan. Oh, kok ora ikhlas wong nampani iki. Mas Bayu. Tuwekane ra kisan ke. Eneng bagiane dhewe. Bagian timbangane kok aku ya sing ngekeke. Ora. Jenengan anu lho Pak De. Pak De. Apa? Mosok ya ora diratani panjenengan iki dalang kawo dagelan kondang lho. Lho warata tanpa selone nyang aku nang lho. Ngapa guyu-guyu? Kabeh kok diseneni lho. Wes kadung ora entuk dit kok. Ya. Aku tapi bengi iki sing tak goleki ora duit, Mas. Apa? Tisu. Mataku wis pedhese ra umum. Iya. Golek tisu karo kapuk. Lah padake maye. Ora. Nek tisune entek lho. Ya, Kak, dibawani, Kak. Nembahmu sing rada suwe. Ya. Rada suwe perune gen ana saweran neh ya. Oh iya. Aku urung entuk soalé. Ya budar sini ya ora oleh, mbok menawa oleh titipan neh. Nang butar sini gampang kok. Ya. Ya, Nduk. Wiwi Nyingkar nyingkur ayo. Iku wis cilik lalen. Sinden bosok. Nembang pertama wis kleru. Sing bosok. Oh. Sing bosok aku apa kowe? Aku. Oh, ngono nampani saweran tegene ra jamak. Lembang. Wong malangkrik kaya teko. Cilik mringkil. Kowe cilik dhuwur. Bronjol. Brojol kok. Cilik dhuwur kok brojol. Nembang. Ya, Kak. Nyingkar nyingku. Ya suaramu ah. Nyolong petek.
Najan cilik ning suaramu luar biasa lho, Kak. Itu beracun, beracun. Kak, hei. Kak beracun, Kak. Kak, gojek, Kak. Oh, Kak, disemprote. Kuwi nek ora kok wirawiri ning kamar mandi. Masamu coro piye? Wah. Ya, Nduk, kok senengane. Kuwi kenapa? Ya, Kak, tutuke. Wiwitane. Mike Budi. Lah mikmu ki nang ndi? Wah, dilebokke dhewe kok. Wah, ki kok petok. Yo. Wiwitane. Wiwitane nyingkar nyingkur. Jan luar. Urung, Kak. Urung atau jingkat. Aku ki gumun setahun gendeng serendeng ki yo ngene iki. Weh, gumun setahun gendeng. Apa ora rendeng kok kan biyen. Yo, Kak. Arep ngomong kok kleru wae. Monggo lho Mas Dar, Mas. Mbok yo ben, wah apa-apa kok pengen. Adine Ragil Bayu lho. Nyambut gawe ora mangan tok. Nek rak ngantukan matane. Oh iya. Iya, Kak. Anu pembuahan akhir ya. Terus Nyolong petek. Terus gitu. Lelampahan Gandeng demek pipine langsung ora wani ya gambare. Kok disikirke? Ini sik. Oh, alah Eka. Oh, mesake ya, Kak ya. Heeh. Jojo lali ngombe obat lho. Nano. Ya, Kak. Jepri. apa? Jenengku Jepri apa Japri? Kok Jepri to? Moli. Anu. Kire kuwi. Iya, Kak. Jepri sing ning film TPI zaman biyen iki lho. Artis. Oh iya. Artis ya artis keculek mripate. Artis. Nano. Tulus manggon ning Langgame Mbak Eka Suranti engko pas dangdute Eka uget-uget. Ya, iki padha Ekane tak duetke. Anu Eka Twin. Heeh. Twin Eka. Ya, diaturke sik. Ya Mbak Eka. Apa? Monggo. Yo. Aja lali kok ana door prize lho, Mas. Nggih, bar iki dibuka nggih door prize-e. Pakir ana door prize ku tak critani aku dicerita. Iya. Mesti plok mangambil. Ya. Ya. aku Anu ini. Ya iyo.
Ngarep mriki. Nah, Mbak Eka gede mburi. Nah, Mas Gareng mburi dhewe nirokke jogete Eka. Oke. Mbak Eka, piye Dek Eka? Anu Dedek Blacky. Blacky. Itu loh, Blacky rupanya maaf belum saya mandiin. Lah mau ora dimandiin mbok dikesuti apa kapas apa piye? Habisnya tadi udah tak mandiin tapi dia tuh bergulir-gulir di bleduk gitu. Kok iso bergulir di bleduk ning pantai. Iya, kipu. Oh, kipu. Ya itu apa sebenarnya? Jadi rupanya kayak gini ini. Iki ora ana dokter nonton iki. Lah ngopo, Pak? Sidan loro sentet kabeh. Ono wong lanang diarani Blacky. Enggak usah ayo bela iki joget nanti kipunya nanti lagi yuk. Oh gitu ye. Piye? Yo. Ya Kak. Pripun ya? Yo, nirokke jogetmu no. Ini rame jogete kasih tak cincing. Yo, diaturke. Senange kuwat tresmono. Jogetku malah rusak Lah ngapa? Ngetutke kuwi gerakane ra cetha. Blacky, nggak boleh nakal. Kita itu harus nurut sama Deka. Oh gitu ya Tino. Jadi wong telu cirik kabeh. Ora. Katanya kamu Blacky. Aku ora Blacky. Apa? Witi. Oh, Sing. Joget iki sing teges, sing pas karo irama. Lho wong Eka wis iso nirokke lho. Baik Mbak Eka gede iso nirokke lho. Lah. Coba Kak. Kowe karo anu Eka karo Mbak Eka joget ta, ayo. Ayo. Kupuk kae. Hop, 100 iso nirokke 100. Iso nirokke kok. Blacky. Nek Blacky ora kuwi no balung senengane. Jangan dong. Aku walaupun laki-laki juga jegos. Untuk kali ini kan Blacky nggak cari uang tapi cari tisu. Ayo Deka kasih tisu. Jare ora butuh duit, butuhnya tisu. Aku juga oke. Kowe butuhnya tisu karo pampers kuwi. Ayo. Gue bayar tol. Ya. Ayo. Joget ora joget tak bacok. Iya Kak. Kupuk kae. Ini kan dengerane. Nirokke. Ya. Kupuk kae kebasit. 100. Gue Mbak Darsini titip. Gue Mbak Darsini. Jare mau ngusulke Mbak Darsini. Urung kok. 100. Ayo, amanah. Gareng COD. Gareng COD. Bayar langsung di tempat. Gareng COD. Kok mandek lah. Oh, kene cedak open roti. Macam-macam tak open. Yo, Layu. Gah. Jadi bukan tisu. Wis no tak kira aku sing entuk. Ya Kak, tutuke lagune Kak. Oh sik. Wah,
menghormati iki sinjan senior lho. Nomor lagune melayu-layu ben menyampaikan amanah. Mungkin ndak mboten ndak saged mengke to. Wong jenenge kowe iso mikir ra? Wis ngono wae coba. Kok ya. Sing salah sapa? Aja digondali. Kegesot. Ngene jan. Adik minger, ayo. Ya Kak. Adik bobo Mbak Dar. Yo. Seko Mas Bayu. Ya, sesuk nggo. Yuk. Bubur kok sik. Iki arep ngeteki lagu. Oh, tuku bubur. Yo, jenenge. Ya Kak ya. Saretan. Ambune apa iki? Yo Kak, yo Kak. Ngerti mabuk kok sedok. Yo Kak. Ora kei duit, nakat. Sadetan sandra Terima kasih, matur nuwun. Ayo. Apa gunanya aku bergerak kalau tidak cair? Oh iya. Mbak Eka Mas Gareng door press, ayo monggo. Oke.